المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الباب السابع والثلاثون. الباب utawi iki iku bab as-sabiqu kang kaping 7 wa thalathuna lan 3 dosa. Berarti 3 dosa itu fadilati dzikril mauti iku tetep ing dalem terangake utamane eling pati. Terus bab ingkang kaping 3 dosa itu iki nerangaken keutamaane eling pati. Waqala musnadika sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi buka tetep ing atase kanjeng Nabi assalam kali tambahi keselamatan. Ndikane kanjeng Nabi al-mautu utawi mati iku jisrun kuat yusilukan nekaake apa jisrun kuat al-habibah yang kekasih ilal habibi marang kekasih. Nanti kanjeng Nabi mati niku jembatan kuat sing saged dugiaken kekasih dhateng kekasih. Maksudnya dia menika kalau dhateng Gusti Allah. Sapa kepengin kepandhi kaliyan Gusti Allah nggih imani. Lan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok ngendikane kanjeng. Terus mati itu jembatan sing saged tumpakaken kekasih dhateng kekasih. Sampun. Waqala lan ngendika sapa alaihissalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi wa tetep ing atase kanjeng Nabi assalam utawi tambahi keselamatan. Ngendikane kanjeng Nabi ngeten al-mautu utawi mati iku arbaun rupane mautul ulama'i rupane matine para ulama kali wa mautul awliya'i lan matine pira-pira wong kang sugih wa mautul fuqara'i lan matine wong fakir wa mautul umara'i lan matine penguasa. Kali kanjeng Nabi mati itu ada sekawan. Sing nomor setunggal ini menika matine para ulama. Nomor kali matine wong-wong sugih. Nomor 5 matine wong fakir. Nomor sekawan matine penguasa atau pemerintah atau pejabat. Iki ngendikane kanjeng Famautul ulama'i mongko utawi matine para ulama iku tulmatun gegoncangan utawa musibah bencana ini ing dalem agama. Dan matine para ulama iki marai goncang. Gampang iki musibah kanggone agama. Ana ulama sing sedo sing mati iki musibah to alias bencana. Iki nek matine ulama. Sing kami wa mautul agniya'i lan utawi matine pira-pira wong sugih iku hasratun
hasratun nelongso. Nok matine tiyang sugih niki nelongso. Saiki susah. Saiki sebab biasane sugih ketika sembarang keturutan mati. Dunyane ora sing niki nek kanggene wong sing sugih. Wong sing sugih nelongso. Susah biasanya ketika dunya rasanya ketika sembarang keturutan mangan enak mati impor kita susah. Sehingga menika wa mautul fuqara yutai matine wong fakir wong sing butuh kekurangan iku rohatun keenakan utawa ngasuh. Dan matine wong fakir iki malah enak. Wong fakir niku dan sewu sing donya niku kadang-kadang kebutuhane kekarepane ora keturutan. Bareng mati ya wis asuh wis ora usah mikir kebutuhane. Ora bisa mikir kekarepane. Wis asuh. Malah enak. Iki kok matine tiyang Senama sekawan wa mautul umara'i utawi matine pira-pira pemerintah atau pemimpin iku fitnatun fitnah. Senama sekawan matine pejabat iki dadi fitnah rebutan dari pejabat. Tapi gampang sampai kalian niku sedene para ulama ini hatinya kuat. No pemerintah gampang malah berbicara mulai dari fitnah. Umat ini niku Pak Jamal langsung bupati langsung melantik kalau Jamal tak nyala. Sahabat wakola dalam sandiko sebuah salam kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi muka tetap dengan kasih kajian Nabi. Assalamu alaikum baik keselamatan ketika kajian Nabi kata inna awliya Allah seduhuni biro-biro kekasih Gusti Allah iku la yamutuna ora padha mati sapa awliya Allah wa inna ma yaktiruna lan angin pestine pindah sapa awliya Allah min dari saking desa omah ila dari marang desa omah ukrokan meneh ketika kanjeng Nabi wali-waline Gusti Allah kekasih Gusti Allah sedo niku hakikate boten mati boten sedo tapi pindah saking desa dunya mulane dawuh Gusti Allah ing surat Al-Imran ayat 139 wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Dari Gusti Allah aja ndoro kira wong akeh sing do padha dipaten ing dalem dalane Gusti Allah. Iki maksud wonten sing nasine iku dipara kekasih Gusti Allah, para ulama, para nabi niku ora mati, boten mati bal ahya'un balik iku urip inda rabbihim ora bersama Gusti Allah yurzaquna diwehi rezeki. Dados pindah mulane kula panjenengan sedaya tradisine tiap tempo iki wonten tawasul itu angsa sebab nopo para nabi para wali kekasih
Pindah tok, pindah alam. Sing asale alam dunya gantos alam akhirat. Alam dunya iki alam fana, alam kerusakan. Alam akhirat alam napa? Nggih, lebet alam barzakh rumiyin. Mane ten alam barzakh iku wonten raudha min riyadil jannah. Wonten kufra min kufarin. Yo taman saking taman swarga, yo ruangan saking ruangan neraka. Dan tiang-tiang kekasih Gusti Allah, para nabi, para wali, dan kenging ditawasuli sebab kesih urip dadi gontok. Mulane niku wonten teng hadis diterangkan. Niki wonten tiyang niku tawasul lantaran Kanjeng Nabi ana wong buta, nek hadis diterangkan. Wonten wong buta niku gembor-gembor teng makam Kanjeng Nabi, ya Rasulullah isfa. Kanjeng Nabi padahal sedo. Isfa jenengan paling syafaat kula Kanjeng Nabi saged ningali wong buta teng makam Kanjeng Nabi. Gembor Kanjeng Nabi dengan paling syafaat Kanjeng Nabi kula saged ningali Kanjeng Nabi. Bapak niku ya saged ningali prabu tawasul ing Kanjeng Nabi. Tawasul. Waqala langus ngendika sapa alaihi salam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat utawi luwe bagus kenikmatan apa al-maut mati. Rohatul mukmini utawi istirahatnya wong mukmin. Ketika Kanjeng Nabi api-apine mati niku kanggone wong sing mukmin. Wong mukmin niku nek mati niku kepenak. Bu, wong mukmin niku nek mati kepenak. Mulane digambarkan wong mati niku nek kepenak. Niku kaya kemanten wong mati niku nek mukmin niku kaya kemanten anyar. Sampai niku diterangkan teng kitab Tabligul Ghafilin. Niku sampai para malaikat ngerti bakal arus. Oh, sampai selamat ya sampean jero kuburan. Maksudnya ke alam barzah, ke kuburan boten. Terus kuburan kali alam barzah boten sami. Kok diperlu kuburan kok peteng bendhet. Iki wong nek kok petengan boten sami kuburan kali alam barzah. Alam barzah iki tergantung amale wong mukmin sing sedo, sing mati. Iki koyo manten anyar. Ini mata laut, mau jenengan istirahat, kaya kemanten anyar. Tapi salah sore, pembuatan mukmin, non saya waktu cuma di kuburan yang bertambah orang sing ngajari amali sing elek, rupane makhluk Gusti Allah sing ireng berdiri. Terus berbuat niku ngapale iki digambarkan pada kitab Tabligul Ghafilin ada keterangan. Napa waqala langus ngendika sapa alaihi salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikane Kanjeng Nabi mautul ulama utawi sedene ulama iku dulmaton dadekno peteng. Ketika Kanjeng Nabi ana ulama sing sedo iki iso dadi peteng. Iso dadi peteng. Peteng. Fiti ing
la sadaqah jariyah au ilmin utawa ilmu yang tafa'u kang den arep manfaat Allah bihi ilmu awalatin utawa anak soleh ingkang soleh bagus. Terus ketika Kanjeng Nabi nalika anak turun Kanjeng Nabi Adam niku mati, manungsa iku mati kabeh pegot pedhot stop mati. Sing asale bogahe ora boga, sing asale iso kaplaku ale ora iso ora pedhot. Sing asale guyu-guyu ora iso guyu, sing asale jagong ora iso pedhot. Ngamale pedhot nalika tiyang mati. Ilang salah kejaba perlu kejaba ya menika wong sing gadahi ngamal sedekah jariyah. Maksudnya jariyah sedekah sing mili, sedekah sing mili bukan sedekah nopo nanti kurang bulan kanggo masjid, kanggo dagang, kanggo pondok, kanggo mushola, madrasah, sak terus. Iki terus koyo yang nika konsep koyo yang sing PNS pegawai negeri sipil sing wis pensiun wis ora pegawai izin untuk bayar untuk pensiun boten sami kalian nika ibaratnya itu yang sing pegawai itu jauh pegawai dia pegawai bangunan orang pegawai orang pegawai PNS itu ora budaya, wis pensiun wis tuwa. Wis tuwa jatuh bayar. Orang budaya ora dulu. Kok omah bayar. Sami kalian iki. Wong sing wis mati. Wis ora iso ngamal, bocah kok ganjaran ngamal. Boten sami kalian yang sing jual konsep budaya kajian orang budaya rantok juga kadang nama orang dipaksa orang dipaksa rantok tapi niku yang niku PNS pensiun seorang budaya wis tidak munggah ora oleh budaya karena jatuh bayaran. Dasar kalian sedekah jariyah, sedekah jariyah. Dengan kata sedekah jariyah nopo yang masjid, apa yang jalan. Utawa ilmu sing manfaat, itu diboten kok ilmu sing diulang nonton iki kedalan. Kula panjenengan sedaya gadah putra, duwe anak, ngandani anak. Anak dikandani sholat. Dua anak itu kantor sholat. Terus anaknya juga bujuk berkali. Dua anak dikandani anak sholat atau dia dikandani bapak yang sholat. Dan mata itu gak ada ini ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat pada populer tak boleh. Yang anaknya kalaupun dikandani kok tidur. Ojo niku mari dosa niku iki dikandani aku niku dikandani bapakku niku dosa. Aku dikandani mbahku niku dosa. Lah iku jenenge ilmu sing manfaat. Utawa niku yang sebab pesantren wong anake kan kowe iku nok muya. Bu diberikan boten. Contohnya ono yang sempat ini peserta anak-anak, kowe foto-foto yo, rekula, tulis, foto-foto tulis, yo, nomor punya itu, dulu, foto-foto tulis ada kudu, baru yo kudu, baru isi kudu. Dapat itu kok digawe karo anake, terus aku itu tidak dari bapakku foto-foto tulis
kali ya tok dosane. Tujuannya napon Waqala musnadiko sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kanjeng Nabi ilkulu padha ing sira kabeh di maladati ing perkara kang nggotake keenakan ya Rasulullah. Qalu padha matur sapa sahabat ya Rasulullah utusan Allah wama iku apa hadhil ladati utawi perkara kang nggotake keenakan pola niko sapa kanjeng Nabi jawab sapa kanjeng Nabi al-mautu taratan ale ambil tabek kanjeng Nabi ngendika padha elinga perkara sing iso megono iso nyegah sangka keenakan para sahabat yo kangen kanjeng Nabi napa tak iku sing iso megono keenakan iku sing asale makan enak ora iso rasane enak kanjeng Nabi ngendika dikane kanjeng Nabi nek al-mautu mati ping 3 dados tiyang iku gak elek mati sing biasane makan enak ya ora sing asale kepenak ya ora iso kepenak mulane niku ana keterangan eling mati niku sedinten sedalu nikmat ping selikur nikmat ping selikur boleh mohon jenengan nanti damel pakaian ya Allah Gusti damel pakaian aku gawe pakaian iki iso aku nggo pakaian sing terakhir iki berarti elek aku ngaji iki iso aku ngaji terakhir aku ngombe iki iso aku ngombe sing terakhir aku turu iso aku turu iki terakhir dikene sedina wis likur aku guyu menawa aku guyu sing terakhir dikene nek sebab apa malaikat pati iku sedina sewengi klirak-klirik niku ping 7 dosa lah sapa denger kok sing ping 1 lagi jago berjago klesek malah terakhir jago jenengan sakit ewot boten luar biasa kamu tak derek bu sama derek mati tak derek kamu duwe antara orang mati lah nah maksudnya boten terus damel klambi damel kubur ya Allah aku ki mau iso-iso ki kok klambi sing terakhir jadi sering mati aku turu kok iso turu sing terakhir sebab kok mati niku boten pandang dulu boten pandang wong umur sing ketoke sehat kadang malah ujug-ujug langsung
kok sedo mati. Iki penduduk langit niku do nangis, penduduk bumi nangis. Sakliyane anak-anak. Ayo kalau ada biinan sakliyane anak-anak. Niku selama 70 dino. Iki kan dikatakan ono wong alim, ono kiai sing alim niku sedo. Iki penduduk langit nangis, penduduk bumi nangis, sakliyane anak-anak 70 dino. Mulane ono wong alim sedo. Iki gantine angel. Enten kalih iku sing tiyang sedo mati wonten sekawan. Sing paling angel gantine wong alim. Mulane niku ten hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibadi walakin yaqbidu bi qabdil ulama hatta idza lam yu'ti alimun ittakhadha an-nasa ru'usan juhada fasu'u fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Ketika Kanjeng Nabi Gusti Allah niku no ajeng jabut ilmu saking kawulan Gusti Allah. Gusti Allah niku jabute sing dijabut para ulama, ulama sepuh, ulama sing hafal ilmune iki dijabut sedo. Sehingga banyak ulama sepuh, ulama sing hafal ilmune, sing temacet ilmune. Salah akhirnya ya wis para manusia niku do anggere wis dadekno kiai wis sapa didadekno kiai. Ya boten ada ilmu. Akhirnya ya pas alu fa'aftau bi ghairi ilmin. Akhirnya ya kita kok masalah ilmu. Orang itu jawabannya ada. Akhirnya ya fa'adallu wa sasa dan sasa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Kanjeng Nabi man utawi sapane wong lam yahzan kang ora susah sapa man limautil alimi krana matine wong alim wa wong utawi mati munafiqun qala ndika sapa Kanjeng Nabi ing munafik fala taqabatin kelawat tolong ambalan. Kanjeng Nabi ngendika sapa wong ora susah nalika ana wong alim sedo. Tiyang niku berarti munafik. Niku ketika Kanjeng Nabi niku munafik itu diulangi niku. Dari kekuatan yang alim sedo boten susah. Mulane niku teng pakolan laula ilmu lakana nasukal balade wonten sebagian redaksi makalah laula ulama lakana nasukal balade. Seumpamanya boten ulama, boten ilmu, manusia itu kaya kewan. Manusia kaya kewan wis sakabeh dhewe ora gawe pedoman ilmu wis rumangsa akhirnya ya besar ini membuat enter ulama. Ini penting ulama. Wakola terakhir wakola suntikon sopan sulapan salam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mata indalna yang mati soko almani itu mayit takulu mongko ngucap ndiko soko almalaikat para malaikat dikane malaikat maikopo kodama ngamal soko mayit wayang ulu lan ngucap soko
Bismillahirrahmanirrahim.